pada tanggal ngempos mas, iku nih lo filtermu mau lo ngempos, nih bagasi pol ngempos putong sih pedet bakar ate kan selangi duh, lah aku yo. Pokoknya mbak Google lah batok kene. Aja dong ngajet. Nek urung kon banyu. Ono kene ora ngono ya. Lek wis gak ngono tak kemen ya kesel. Asem. Asem iso aku parukin tuku ono aku. Sempit tergulik dalan deh nyana. Oh, iki apa ana ya ayat iki? Lho, gara-gara ayat ini ya. Gara-gara ayat ini. Ayatnya jangan ngomong. Ayat rimang iki. Gara-gara ngisi bensin itu mah. Wah, tekan kono Pak Kaji. Oh, watu kena apa? Jang, kerja. Kue, bumbu dia cuek berbuntut kena. Ah, kaya aneh. Tanya ada. Tarik, oke. Thank you.
mundur wae.